Para pemirsa pengelola Gua Kiskendo ing Kulon Progo Cecawis samukawisipun kalebet ngresiki lingkungan enggo nyawisaken srana sanesipun supados para pelancong rumaos nyaman anggenipun ngendangi papan menika. Objek wisata Gua Kiskendo dumunung ing paraden menoreh ingkang papanipun edum eyum lan tebih saking ramening kitha. Ewas manten papanipun ingkang ceket kaliyan mergi ageng gampilaken sok sinten kemawon ingkang badhe ngendangi jujukan wisata menika. Tumuju ing jujukan wisata menika kedah langkungi mergi ingkang nanjak ingkang sakiwa tengenipun kathah maneka werni tetuwuhan ingkang saya ndamel asrining swasana. Sadèrèngipun mlebet guwa, para pelancong saged ningali wontenipun relief ingkang gambaraken cariyos epos Ramayana, peperangan antawisipun Sugriwa Subali, Mengsah Mahesasura lan Lembusura. Kalengganing guwa menika dipun sambetaken kaliyan cariyos Ramayana lan dipun pitados minangka salah setunggaling papan patilasanipun. Mlebet ing guwa, pelancong dipun segai mergi ingkang njulek lebetipun meh 50 meter. Ing mlebet guwa dipun segai wontenipun stalagmit menapa dene stalagnit ingkang ngedap-edapi. Panjangipun guwa menika kawis 600an meter. Kangge gampilaken lampahing pelancong ugi wonten mergi ingkang dipun damel permanen. Ing wedal sakmenika Dinas Pariwisata Kabupaten Kulon Progo tembayatan kalian pengelola ugi nembe cecawis samukawisipun ngajengi prei ing dinten Bak Doriyadi. Srana lan prasarana nembe dipun dandosi wiwit saking papan parkir enggo amfiteater. Gua alam menika dipun panggihaken rikala abad 18an saderengipun dipun komonah dening Pemkab Kulon Progo. Gua menika dipun komonah dening tiang ingkang manggihaken sepisanan jih menika Godoriyo sesarengan kalian warga masyarakat kanthi runtun-temurun. Saking sakjawining Gua Kisundo ugi wonten Gua Sumitro ingkang gadah bolongan cacah kalih vertikal lan horizontal. Lingkungan objek wisata nawisaken setunggaling pemandangan alam ingkang endah lan kadhekala dengan saetipun mekaraken dados jujukan wisata unggulan ing Kulon Progo. Widianto lan Harif Yuda Asung Palapuran.